nyingkap pameco kitab suci. Sareng kalian Kemi Utmen. Ing seri 3 punika kanthi irah-irahan piweling. Sugeng midhangetaken Gusti amberkahi. Apa dina pangadilan bakal teka? Sira wis siap? Kitab Wahyu nyatake kabar becik bab jaran Yesus nyelametake jagat. Ing episode iki kanthi irah-irahan piweling, kita bakal nyinau pesan 3 malaikat kang mligi nyagakake kita kanggo prastawa pungkasan kang bakal kelakon. Pastekno langganan channel iki lan klik lonceng notifikasi supaya ngerti video sabanjure. Jenengku Kemi Utmen lan pameco kitab suci diwiwiti. Rerusuh ing jagat saya mundhak. Dina iki ana pawarta bab pambedil jahat, congkrah politik lan pandemi sak donya sing nembe nyapu bumi. Iki rasane kaya pungkasane jagat. Apa kita tumuju tatanan donya anyar? Apa sing kelakon sabanjure? Monggo nunggil juru wicara internasional Kemi Utmen ing lelakon nyingkap bebener Alkitab lan buka kunci wangsulan pitakon Alkitabmu. Ing lungane Kemi ngideri jagat, dheweke nyatet mujizat nggumunake sawetara ngadepi kahanan urip lan mati. Monggo nunggil nyingkap pameco kitab suci sing bakal njlentrehake carane Gusti paring pepanjer supaya gangsar ing laku ngliwati sing bakal kelakon. Sareng kita bakal ngerti piye pameco Alkitab kawujud luwih cepet timbang sadurunge lan piye bisa duwe pangarep-arep kanggo besok. Hai, jenengku Kemi. Suwun wis nunggal ing nyingkap pameco kitab suci. Yen sira nembe sepisanan, ojo kuwatir. Sira bisa buka awr.org/bible lan mirsani program sing kapungkur. Pastekno lan pirsanono maneh sakehe piranti becik ing awr.org/bible. Utawa sira bisa klik link ing ngisor iki kanggo daftar sekolah Alkitab online. Takon bab Alkitab utawa ngirim usulan pandonga marang tim AWR. Aku uga seneng panemumu ing kolom chat. Monggo ninggal komentar utawa pitakonan. Wingi kita wis nyinau tondo-tondo kang meling bab apa sing bakal kelakon pas sadurunge Yesus rawuh kapindho. Alkitab wis nuduhake saibo cedhake prastawa pungkasan kanthi tondo jroning agama, politik, alam lan sosial. Tondo-tondo iki ngarah marang pucuk ngetapi-tapi karawuhan Yesus. Paling wigati nuduhke yen saiki minangka wektu kanggo siyaga marang karawuhane Yesus. Mulane nyingkap pameco kitab suci kuwi seri kang wigati. Aku ngarepke sira tetep mirsani saben video nganti 14 piwulang. Monggo tetunggo banjur kita wiwiti piwulang kita piweling. Gusti Rama ing swarga gunging panuwun awit tresna paduka ingkang paring piweling supados kula siyaga boten ajrih. Dene meling kawula karsane siap kagem karawuhan paduka. Dadosaken kawula emut bab jaman kawula gesang ugi mbikak manah kawula kagem piwucal paduka dalu punika. Ing asmane Yesus kang minulya, amin. Dina iki kita menyang kitab Wahyu. Akeh wong nganggep yen iki minangka buku aneh. Pirang-pirang abad akeh sing wedi marang pawartane. Malah buku iki ora oleh diwaca ing kalangan Kristen tartamtu. Ning kita aja wedi buku iki, kitab Wahyu, kanthi harfiah tegese disingkapke. Bengi iki pawartane bakal kasingkap sawijining pangarep-arep sing durung nate sira alami. Yesus mejo piye prastawa pungkasane donya kedadean. Apa kita bisa ngandel yen iki bakal kelakon? Mestine kanca. Gusti njaga saben prasetyane. Panjenengane sikra rawuh menyang bumi kanggo ngrebut umatipun. Saipo elok ngrasake cedhake pangluaran kita saka donya sing kebak leloro lan ora mesti. Tondo pungkasan kang Yesus paringke yaiku Injil bakal kasebar mring jagat raya. Kaya kang katingal kanca, dina iki Injil ngrantas sakabeh alangan lumantar radio, TV lan internet. Gusti mulung manungsa kanthi sakabeh cara saiki. Minangka wewengan linangkung bisa ngidri donya, mbuktekke owah-owahan ajaib uripe manungsa. Saka priya wanita kang ngembang dosa uga rasa salah, dadi mardika lan diapura kanthi warta Injil. Tak sekseni dhewe yen Injil diwartake ing saindenging jagat.
Iki cerita bab saibo cepete pawartan Injil. Tak ceritani ngenani Barbie, wanita londo Afrika sing manggon ing papan tetanen mencil. Dheweke nrimo warta Alkitab audio ing selpun. Bebener Injil wigati iki ngowahi uripe. Dheweke nyinau bab saibo mepete jaman iki lan manawa Gusti duwe telung pawartan mligi marang donya saiki ing generasi kita bab jaman pungkasan. Jalaran tuwa kapitayane jroning tresna lan Yesus, dheweke legawa ngedum apa kang disinau karo penduduk desane. Sira ora bisa nyingitke bebener sawise mangerteni. Kuwi kudu didumke. Dheweke mung selangkah ndisiki nyinau ning banjur ngedum apa kang dimangerteni. Warga desa nanggapi kanthi becik. Njaluk luwih sinau Alkitab jroning pakumpulan. Dadi puluhan tanggane teka sinau karo dheweke sangisore wit gedhe ing pekarangan. Sawijining dina Barbara kerja ing omah nalika keprungu swara rame. Dheweke kaget jalaran akeh wong ora dikenal kumpul ing jaba. Dheweke ora percaya. Banjur ana wong sing mlebu lan nepangke jenenge Upah. Dheweke bareng wong 50 saka desane munggah udakara 37 mil, kuwi 60 kilo. Butuh wektu sedina bisane tekan. Upah bengok kanthi tretesan luh. Aku kabeh teko atoh kanggo sinau bab Gusti lan kasampurnane. Apa sira bakal nuduhke? Saiki wis ana setahun, Barbie lan bojone Tres bangun gereja ing tanahe. Lan saiki luwih saka 100 wong kumpul saben peken kanggo luwih nyinau pitutuh lan tresnane Yesus. Jalaran siji wanita seneng ngedumke. Pikirno sepiro akeh wong kang saiki ngenal Gusti. Konco, saibo Gusti tresna kita gadah bukti bab tresnanipun. Sira pirsa ungkapan paling gedhe sih tresnane yaiku maringke putrane Yesus kang lila teka menyang bumi bayar gane dosa kanggo sira lan aku. Iki ayat senenganku. Yohanes 3 ayat 16. Awit gedhening sih tresnane Gusti marang jagat nganti ngurbanake putrane supaya wong sing percaya mring Sang Putra ora nemu karusakan ning ngalamono urip langgeng. Ya kene Yesus paring uripe mring kita amarga panjenengane tresna kita. Ya kene Yesus kudu sedo kanggo kita. Iki diterangke ing Roma 6 ayat 13. Awit pituwase dosa iku pati, balik peparingi Gusti iku urip langgeng ing Kristus Yesus Gusti kita. Kristus ora duwe dosa ning panjenengane nanggung paukuman kita. 2 Korinta 5 ayat 21. Panjenengane ya kuwi Gusti ndadekake ya iku Yesus kang ora tepang dosa wis kadosakake marga kita. Apa sira eling yen nalika Yesus tumuju kebon Getsemani kang medeni panjenengane nglilani momotan dosa kita, dosa sak donya meh ngremuk panjenengane. Apa sira bisa nggambarke apa wae? Saben pisesa mateni, ngapusi, nyanati, panyiksa, panyenyamah, rereget paling reget. Domba putih murni, Yesus jupuk kabeh. Kristus pirsa yang dipoyoki, disio-sio, malah kaesorake kanthi dipaku ing salib. Yesus ngubur jroning badane pituwas gegirisi, saka dosa nira lan aku, kanistanira lan aku. Yesus nanggung sakabehing pandakwa saka jagat raya. Ditujokne marang awake minangka siji-sijine alasan dosa. Sawetara kita mardika tanpa dosa. Yesus ndonga ing ngendi sira lan aku minangka underane. Rama, upami wonten pangluaran, kaparenga kula mardika. Saupami boten, bilih punika dibetahaken kagem nyelametaken manungsa, kalampahana karsa paduka. Ing prajanjen lawas, wong Israel ngurbanke kewan kanggo pangapuraning dosa. Sing ngarah marang Yesus kang ngarep teka ngutahke getihe ing salib kanggo sakabeh dosa. Pelatosan pedalaman suci ing prajanjen lawas karancang kanggo mulangke rancangan karahayonaning Gusti. Kristus gesang jroning pamituhu sampurna marang pepakoni Gusti. Lan dituladake jroning sesambungan uga tumindake marang liyan. Tresnani Gusti kang tanpa wates lan sampurna. Gusti mbatalke ing pasamuan apa kang Adam lan Kawa tindake ing Taman Eden. Sanadyan digodha iblis ing ora-ora sawise poso 40 dina, Yesus tetep setya lan mituhu marang dawuhe Allah.
Kristus uga menang ing endi Israel gagal. Yesus ngutip pangandaring Toret kanggo nglawan setan si panggoda. Kuwi prajanjen lawas konco. Apa sira pirsa Yesus nggunakake kitab suci, prajanjen lawas lan prajanjen anyar bebarengan. Kaunggulan Kristus lan uripe kang mituhu sampurna diganjarke marang sapa sing nrimo Yesus minangka juru wilujeng. Apa sira pengin uripe diganjarke marang sira? Kanthi uripe kang mituhu sampurna marang Rama, Yesus nawake diri minangka cempening Allah sing tanpa cacat, sing teka kanggo ngilangi dosane jagat. Lan kaya dene kang diandarke Martin Luther kati endah, Yesus wendadake kautamanku lan dosane dosaku. Yen Yesus wis ndadekake dosaku minangka dosane, mula aku wis ora duwe lan mardika. Sitane Kristus ing salib kuwi luwih saka sejarah kang kedadian kapungkur. Iki wigati satemah Paulus kandha bab Kristus, ora minangka Yesus kang wis disalib, nanging Yesus wong sing disalib. Yesus kesang konco, lan kanthi wungkune Yesus ngalahke pati, ngalahke katursilan lan gayo kaunggulan kanggo kita. Kawunguane dadi jaminan kelanggengan kita ing tembe mburi. Karena Yesus wungu, kita bisa urip langgeng. Yesus meni daya kekuatan marang kita kanggo nglakoni urip kang anyar. Mung karana panjenengane kita bisa lahir anyar. Amarga banget tresnane mring kita, Yesus korban entek-entekan kanggo kaperluan kita. Gusti nindakake apa wae kanggo meling kita, supaya kita siaga kanggo sing bakal teka. Ayo eling landesan kita. Yen ana ing Alkitab, tak percaya. Lan yen ora trep karo Alkitab, tak tolak. Bebarengan ayo mirsani pepeling sing desek jroning pamijo Alkitab kang wis Gusti paringake ing kitab Wahyu. Luwih maneh kanggo jaman kita. Kaya kang wis kita mangerteni ing Matius 24. Tondo-tondo pungkasaning jaman saya kerep lan gegirisi. Warta pungkasane Gusti dinyatake ing kitab Wahyu. Panjenengane tansah meling kanggo nyiapke umat ngadepi prastawa gedhe sak donya kang pengaruhe marang nasib kelanggengan. Satemene ana tulodo Alkitab kang elok kanggo diweruhi wektu iki. Gusti Maha Asih ngundang manungsa supaya dislametke sadurunge bilai teka. Gusti nguber kita saka purwaning dumadi nganti wahyu. Ayo ndeleng saperangan conto. Gusti mrentahno supaya nyiapke manungsa tekani karusaan sak donya dening banyu. Gusti ngersake kabeh wong slamet ora disirnake banyu. Gusti duwe ati kang jembar lan kesabaran kang luber. Satemah njaluk Nuh meling anane wewelak sing bakal teka lan menehi manungsa wektu 120 taun kanggo mutuske. Kuwi 120 taun sih palimirmo. 120 taun kadarman. 120 taun undangan welas asih. Apa ora elok yen sih palimirmo lan piweling tansah ndisiki prastawa gedhe ing Alkitab? Gusti ngirim banjir mung sawise penduduk ing jaman Nuh nolak warta palimirmo. Satemah dadi cetha sapa pandhereke Gusti sanyatane. Ana conto liya. Gusti nyatakake tulodo sing padha ing jaman Yusuf. Gusti nyatakake menawa pailan bakal nekani negara Mesir. Nanging sadurunge paceklik, Gusti munculake pawongan ke aran Yusuf supaya ora mung dadi juru kabar piweling, nanging uga mbiyantu nyagakake kanggo karusakan sing bakal teka. Gusti ora mung paring 7 dina marang Firaun lan bangsa Mesir supaya siap marang pailan. Gusti ora ngersake rebutan jroning miyapake. Ora, Gusti ing kamirahane paring 7 taun piweling supaya siap kanggo 7 taun pailan kang bakal nusul. Gusti nuturi Firaun supaya nyimpen gandum kang turah satemah lumbung-lumbung tetep kebak tur luber. Sepisan maneh, Gusti nyelametke sapa kang mituhu perintahe. Gusti pirsa sapa kang mituhu dawuhe. Tulodo iki dibolan baleni lumantar prajanjen lawas. Gusti ngirim nabine kanggo ngelingake Israel sadurunge bilai teka. Aku seneng kuwi. Saiki ing prajanjen anyar, Gusti nimbali Yohanan Pembaptis kanggo nyiapake dalan rawuh Yesus kang kapisan. Yohanan ngutbahke bebener sing kuat
kuat lan ngagetake supaya nggatekake marang karawane putraning Allah kang sikro. Alkitab nggambarke Yohanan minangka swaran kang wuh-wuh ing aran-aran samun supaya padha siap kanggo Gusti. Gusti kuwi setya lan ora kingsir. Kita bisa mitaya manawa Gusti tumemen marang dawuhe nalika paring pepeling. Kita bisa ngugemi pangandikanipun. Ayo kita tindakake nalika kita nyinau pawartan telung malaikat kanggo nyiapke kita marang prastawa gedhe kanggo rek donya kang sikro teka. Sepisan maneh Gusti bakal mirsani sapa satemene kang mituhu. Ing buku wekasan Alkitab Wahyu, Gusti wis paring pepeling kang padha wigatine supaya dimangerteni kaya dene ing jaman Nuh, Yusuf lan Yohanan Pembaptis. Ayo diwaca pameca pungkasaning jaman iki ing Wahyu pasal 14 langsung saka Alkitab. Kita bakal ndeleng yen iki dikumandangake dening telung malaikat. Ayo diwiwiti kanthi pawartan 1 ing Wahyu 14 ayat 6 lan 7. Aku tumuli weruh malaikat liyane mabur ing awang-awang, ngasta Injil kang langgeng kang diwartake marang sing manggon ing bumi lan marang satengah bangsa lan taler, basa sarta golongan. Pangandikane kalawan swara seru, "Wedi asya marang Gusti lan caosna kaurmatan, awit wektu pengadilan wis teka, sarta sujuta mring panjenengane kang nitahake langit lan bumi. Segara apa dene tuing banyu." Pawartan deseke Gusti ing dina wekasan digambarke kanthi cepet digawa telung malaikat nganti pucuke bumi. Iki sajagat kanca mring kabeh bangsa, taler, basa lan golongan nganggo nyiapke kita marang pungkasaning donya. Pekabaran desek iki momot Injil kang langgeng ing jerone. Apa kuwi? Injil kuwi kabar becik. Yen lumantar Yesus, dosa kita bisa dingapura supaya kita urip langgeng ing swarga. Kaluputan kita bisa ilang lan kita bakal ngalami bungah sejati jroning urip. Injil uga warta becik manawa panguasane dosa marang urip kita bisa dilebur, lan lumantar Yesus kita bisa mardika. Ayo nyuwun Rasul Paulus nilentrekke Injil iki luwih akeh. 1 Korintus 15 ayat 3 lan 4. Kristus wis sida krana dosa kita kaya sing katulis ing kitab suci, lan panjenengane wis kasarekake lan kawungake ing 3 dinane. Ayo dipirsani 4 prakara ngenani Injil kang langgeng. Kapisan, Yesus Kristus seta krana dosa kita. Punjere Injil ing setane Kristus. Pangarep-arep kita lapuh ing salibe Yesus. Iman kita gumantung marang kang Yesus tindakake kanggo kita, ora marang kang kita tindakake. Efesus 2 ayat 8 lan 9. Anggonmu kapitulungan rahayu iku saka Sih Rahmat, marga percaya lan tutuwa ing pambudidayamu. Peparingi Gusti tutuwae panggawemu, aja ana kang gumunggung. Keselamatan kuwi ganjaran lan Gusti nawake marang sira saiki. Kapindho, Kristus gesang sampurno. Catetan gesange Kristus kang sampurno nggatekke catetan dosa saking wong kang nrimo panjenengane. Yesus sampurno. Kita ora sampurno. Lumantar kabenerane kang sampurno, kita marak ing damparing Gusti kanthi genep jroning Yesus. Satemah nalika Gusti mirsani kita, mung Yesus kang katingal. Sanadyan dosanira abang kaya gluga bakal dadi putih kaya salju. Katelu, Kristus wungu saka pati. Yesus ora mung seto kanggo kita, Yesus gesang kanggo kita. Kita bisa nggawa sakabeh pepengin lan panyuwun kita marang Yesus. Kita bisa nggawa sakabeh memolo lan dosa marang Yesus. Kita bisa nggawa kabeh kang nyusahke lan bingungke kita marang Yesus. Gusti kita wis wungu saka kubur. Gusti kita ora kagawe saka waktu kang remuk. Gusti gesang. Lan kapapat, Yesus Kristus munggah menyang Rama. Kuwi wigati amarga para panggedhe politik padha mati. Nebukadnezar mati, Alexander Agung mati, Kaisar Napoleon, Hitler lan Stalin kabeh mati. Nanging Yesus gesang. Yesus munggah menyang Rama 2000 taun kepungkur lan ana ing swarga ing wektu iki. Yesus pirsa jenengmu kanca, Yesus ngerti kabutuhanmu. Apa sira ngerti yen Yesus pengen mireng donga pribadi nira? Pikajenge kang paling gedhe yaiku nyelametke sira mlebu karajaane. Injil kang langgeng kuwi Yesus lan panjenengane minangka wangsulan. Yesus tansah ngapura makaping-kaping. Yesus isih ngowahi uripe manungsa. Aku wis nekseni saka mripate wong kapidana pati. Sajeke dheweke ngerti yen tresnane Yesus uga kanggo dheweke, banjur nrimo Yesus ing uripe.
Lan saiki dheweke duwe pangarep-arep urip langgeng luwih jeruji. Aku wis nekseni ing sakehe taruh pambalelo komunis kang nyelehke gamane banjur nunggal karo aku ing ibadah kang ditutup upacara baptisan kang endah. Sawetara ing Nepal ing pegunungan Himalaya, aku lan rewang videoku munggah niliki desa Kristen kang anyar. Lan aku dhewe namatke pawongan tilas dukun, nemu kabungan anyar jroning kuasane Yesus. Dheweke ngaku yen japa mantra kang gabuk lan racikane kang ora migunani ora trep marang ratuning para ratu. Aku seneng film dokumenterku bab bocah prawan kang ninggalke desane kang tentrem ing gunung kanggo nguber impen ing kutha. Dheweke karolop dadi sundel banjur dikunjara jroning semplah. Kanggo menake, radio cilik diwenehno marang dheweke minangka bayarane. Lan kanthi kuwi dheweke sinau bab Yesus, juru wilujenge lan pangapura kawaloyanipun. Pangarep-arep lan kakuwatan tuwuh lan dheweke uwal saka uripe kuwi lan saiki mardika dadi putrine Gusti. Konco, Yesus bisa ngowahi uripe sapa wae. Panjenengane pribadi pinunjul. Sira kudu ngaturi mlebu ing atinira. Yesus bakal mikul tanggunganira lan paring katentreman, urip langgeng. Panjenengane nyawiske iki kanggo sapa wae. Yesus ngersake kabeh padha weruh kuwasa kawaloyan lan sepalimir-mane. Mula kita kudu martakke marang donya. Kaya kang kita sinau ing Matius 24 ayat 14, Injil bakal kawartake ing saindenging jagat. Sadurunge Yesus rawuh, saben wong bakal duwe wewengan kanggo nanggapi pakaryan kang wis dinyatakake Gusti ing uripe. Gusti tansah ngayomi, ngopeni lan nyarengi kita. Sang ratuning jagat nembe njaluk pitangetira. Apa sira bisa percaya? Gusti pengen raket karo sira lan mirengke pepinginira. Saiki sawise kita pirsa ngenani Injil kang langgeng, kita bakal bali marang pawartan malaikat kapisan. Wahyu 14 ayat 7. Wedi asio marang Gusti lan caosno kaurmatan awit wektune pangadilane wis teka. Sarta sujud mring panjenengane kang wis nitahke langit lan bumi, segara apa dene tuing banyu. Apa tegese wedi asih marang Gusti? Wedi asih marang Gusti tegese ngajeni lan ngurmati panjenengane kanthi nglakoni ajarane. Kohelet 13 ayat 13. Wasono minangka pukasane kang kapireng, wedi marang Gusti lan netepono pepakone. Awit iku kewajibane saben wong. Ulang bebasan 3 ayat 1. He anakku, aja lali piwulangku sarta atimu ngopenono pepakonku. Ing jaman kang edan iki, Gusti nimbali kita mbangun turut dawuhe. Gusti nimbali supaya mituhu perintahe. Wahyu 14 ayat 12 nggambarke umate Gusti ing jaman wekasan kaya mangkene. Kang perlu ya iku sabar mantepe para suci kang padha ngantepi pepakoning Allah lan percaya marang Yesus. Iki timbalan supaya mituhu. Pamituhu dadi bebener kang dilirwake ing saperangan kalangan Kristen dina iki. Akeh Kristen kang ngajarke kadarman lelahanan tanpa ngatekke marang wigatine dawuh Gusti. Apa kuwi dawuh Gusti? Kuwi minangka pangilon ambeke Gusti kang dijlentrehke jroning 10 perintah. Gusti pengen kita niru panjenengane, urip jroning tentrem lan rukun. Dadi nalika kita mituhu dawuhe, satemene minangka kabutuhan kita kanggo urip kang becik. Kang kapindho iki timbalan kanggo ngurmati Gusti. Apa tegese ngurmati Gusti? Kuwi tegese mulyake Gusti ing cara urip kita. Warta dina pungkasan nimbali supaya mulyake Gusti lan ngrengkuh badan kita. Iki klebu apa kang kita pangan, ombe lan piye kita urip. 1 Korintus 10 ayat 31. Mulane dadi kowe mangan, ngombe lan nglakoni apa wae liyane, lakonono kagem kaluhurane Gusti. Roma 12 ayat 1. Para sadulur, aku pitutur marang kowe marga sih kamirahane Gusti, caosno badanmu minangka kurban urip lan suci kang dadi keparengi Gusti, yaiku pangibadahmu kang sejati. Badan kita minangka padaleming Allah, uga kagunganipun. Gusti uga ngersake kita mulyake lan ngurmati panjenengane ing satengah urip. Wahyu 14 ayat 7. Sarta sujud mring panjenengane kang nitahke langit lan bumi, segara apa dene tuing banyu. Sapa kang kita sembah? Pangripta kita. Kuwi klebu nalar. Ing jaman evolusi nalika mayuta wong nampik gagasan bab Gusti
pangripta, Wahyu 14 ayat 7 nimbali supaya kita nyembah Gusti kang nitahke langit lan bumi. Tetalese pangibadah yaiku kasunyatan manawa Gusti ngripta kita. Wahyu 4 ayat 11. Patuko ingkang sayogya tampi pamuji kahormatan lan pangwaos. Amargi patuko nitahaken samukawis, sarta saking karsa patuko punika wonten lan tumados. Perang pungkasan antarane becik lan ala munjir marang pangibadah. Lan mligine sapa kang kita sembah. Pangripta utawa ajarane manungsa. Pangripta utawa si kewan. Iki nimbali kita nrimo tondo kasetyane Gusti tinimbang tondo si kewan. Lumantar pawartan malaikat kapisan, kita ngerteni minangka wong Kristen apa kang kudu ditindakake mituhu Gusti lan mulyake panjenengane ing cara urip kita. Kita ngerti yo kene kita kudu nindakake. Iki amarga Gusti pangripta kita. Gusti ngripta kita satemah layak marang kasetyan kita. Ayo digoleki yo kene pawartan iki wigati banget. Wahyu 14 ayat 7. Wediasya marang Gusti lan caosno kahormatan awit wektu pangadilane wis teka. Pawartan pungkasan Wahyu ora kandha wektu pangadilan Gusti bakal teka. Ora kuwi wis teka. Apa iya yen kita urip jroning wektu pangadilan? Apa iya nasib sakabeh manungsa bakal enggal ditemtokne dening pilihan kita dina iki? Sadurunge Yesus rawuh, pangadilan pungkasan ing swarga bakal nemtokke opahe saben wong. Wahyu minangka buku bab pilihan langgeng. Wahyu 22 ayat 12 nuduhke, lah ingsun bakal enggal rawuh sarta ngasta ganjaran ingsun marang sawiji-wijining wong miturut sapanggawene. Yen Yesus rawuh kanggo paring ganjarane kudu ana pangadilan sadurunge karawuhane. Wahyu 16 ayat 7. Duh Pangeran kang Maha Kuwaos, leres lan adil pangadilan patuko. Delengen, Gusti ora nate kliru. Pangadilan lan hakim ing donya bisa kliru. Nanging Raja Panguwasa kita ora nate kliru. Pangadilane adil lan bener. Sira bisa ngandelne Gusti kanggo keadilan. Wahyu nyatake yen saben wong kang urip nalika Yesus rawuh wis gawe katetepan pungkasan kanggo utawa nglawan Kristus. Wahyu 22 ayat 11. Sing sapa gawe duraka, terus gawe duraka. Sapa sing jember, terus jemberake awak. Sing sapa laku bener, terus laku bener. Sing sapa suci cik ben terus nucekke awake. Kristus ing buku Wahyu ngundang sira saiki. Kristus pengin sira dislametke. Kristus pengin sira urip ing kerajane salawase. Kristus ora bisa mbayangke sira sirna. Luwih saka sakabehe Kristus pengin karo sira ing kerajane salawase. Dadi Kristus ngirim pawartan wigati iki marang sira ing Wahyu 14. Ayo nemtokke pawartan sejati saka malaikat kapisan. Iki minangka timbalan kanggo nrimo Injil kang langgeng supaya mulyake Allah ing urip kita. Uga ngelingke supaya nyembah pangripta. Iki timbalane Gusti supaya ngabekti mituhu lan setya. Banjur malaikat kapindho nyatake bebener lan bongkar sing luput. Iki dawuh Gusti ing Wahyu 14 ayat 8. Banjur malaikat liyane nusul ngandika, Wis rubuh Babel kutha gedhe iku, kang wis ngentemi sakai bangsa klawan angguring hawa nepsu Cina. Ing kitab Wahyu, Babylon nglambangke kisruh rohani. Kaya dene Gusti ngisruhke basa ing menara Babel, ing pungkasane jaman ajarane manungsa sing teteles tradisi bakal nggawa kisruh lumebu gereja Kristen. Malaikat kapindho ngumumna yen kabeh cara gaweane manungsa ora bakal nglawat ing kemelut pungkasan. Piwulang goroh bakal mlebu gereja lumantar cara ngagama nyimpang kang kasebut Babylon. Gusti nimbali umate supaya bali marang sabdane. Alkitab minangka tetalese iman Kristen. Yesus ngendika ing Yohanes 17 ayat 17, sami paduka sucikaken salebeting kayektosan, pangandika paduka punika kayektosan. Punjere prakara ngenani cirine si kewan yaiku bab sembahan. Entenana kanca amarga kita bakal njegur luwih jero marang jelimete Babylon lan cirine si kewan. Ing program sabanjure irah-irahan si sundel lan tandane. Piwelengi para malaikat supaya nampik cirine si kewan minangka salah sawijining prakara paling wigati ing Alkitab.
Sira ora bakal pengin ketinggalan mirengke bab iki. Ayo mirsani pawartan malaikat katelu diwiwiti Wahyu 14 ayat 9. Tumuli malaikat katelu nusul pangandikane kanthi swara. Manawa ana kang sujud marang si kewan lan rejane, tuwin nampani ciri ing bathuke utawa tangane, iku bakal ngombe anggur bebendune Gusti Allah. Telung malaikat iki dipundhat kanthi gambaran ngenani umat kang setya ing jaman wekasan lan apa ciri-ciri utamane umat kang siaga nalika Yesus rawuh. Wahyu 14 ayat 12. Kang perlu yaiku sabar mantepe para suci kang padha ngantepi pepakoning Allah lan percaya Gusti Yesus. Ayo diringkes. Wahyu 14 ayat 7 minangka timbalan ibadah sejati nyembah pangripta. Wahyu 14 ayat 9 minangka piweling marang ibadah nyimpang. Lan Wahyu 14 ayat 12 nyatake para umate Gusti kang sejati. Prakarane kuwi sembahan. Allah bakal duwe sakumpulan wong kang nyembah pangripta lan Gusti kanthi mituhu printahipun. Pawartan dina pungkasane Gusti meling ngengani pangapuse iblis ing jaman wekasan. Pangrantam utamane setan yaiku ngisro perintahe Gusti. Pawartan telung malaikat minangka pawartan pungkasan kang meling donya. Pawartan iki netepake yen saben wong wis duwe wewengan kanggo milih antarane kerajane Gusti lan kerajaan donya. Kerajane setan. Nalika pawartan grayut sakabehing wong, Kristus bakal rawuh kanggo martikake lan nyelametake umate. Yesus menehi weruh bab kuwi dudu supaya kita goreh, nanging supaya kita ora disasarke, lan supaya kita ngupati ngedum pawartane kang desek. Iki wektu kanggo ngalih kanthi tumemen dudu wekti, kanthi tandha pamijo ing saubenging kita. Iki minangka wektu kanggo jaga-jaga para abdi kang wicaksana lan setya kanggo baline Kristus. Iki timbalan supaya masrahke sakabeh mring Gusti lan baktekake urip mituhu bebenere Gusti. Apa pikajenge Gusti tumrap umate ing jaman pungkasan? Ati kang setya marang panjenengane. Lila bangun turut Gusti. Ateges masrahke urip mring panjenengane. Ana sawijining bocah wadon rambut pirang kanthi penyakit aneh. Supaya urip dheweke banget mbutuhke transfusi getih. Sawise banget oleh golek konangan yang siji-sijine dalan bisa tetep urip yaiku nrimo donor saka dulur kembare. Dudu mung jalaran sakarone duwe golongan getih sing padha, ning uga krana dheweke wis dislametke saka kahanan kang disandang bocah kuwi. Getihe ngandhut antibodi kang bisa nyelametke uripe Judi. Nalika dokter Brad nakoni sedulure kuwi bab kesaguane menehke getihe marang dulur wadone, wiwitane dheweke mangu-mangu. Dheweke mikir jero lan dawa. Nanging nalika dokter njlentrehke manawa mung kuwi siji-sijine cara nyelametke dulure, bocah lanang kuwi dretesan loh lan ujar. Yo, dheweke bakal nindakake. Transfusi ditindakake. Saklorone sesandingan ing paturon rumah sakit, padha kegandengan salawase karawat. Dokter rumangsa lega nalika ndeleng praupane Judi wis ora pucet. Nalika panggawe wis rampung, bocah lanang kuwi dumadakan dadi mecicil. Mripat birune kang gedhe mandheg marang dokter, lan kanthi sidhem bisik pitakonan kang ora bakal dilalekake. Dokter, kapan aku bakal mati? Bocah kendel lan becik iki ngira yen kanthi ndonorke getihe dheweke bakal nyoto-nyoto menehke uripe kanggo nyelametke dulure. Dheweke nresnani dulure nganti lila ngorbanke uripe kanggo nyelametke urip sedulure. Sang dokter kairaman lan enggal nyakinake lan njlentrehake yen mestine dheweke ora bakal mati. Suwalike saiki saklorone bisa urip. Ing sisih liya, saiki aku pengin cerita ngenani pawongan kang lila menehke uripe kanggo wong kang satemene ora layak. Apa kang ora bisa dingerteni yaiku sira lan aku duwe Raja Yesus kang lila legawa mati kanggo sira lan aku kang satemene ora layak. Kanthi cara ngegirisi lan ngesorke disalib. Apa tegese mati ing salib? Salib minangka bukti tresna kang adil lan ora kabantah. Tumrap sapa wae klebu musuhe. Yesus ngutamake sakabeh wong. Yesus muktekke yen Gusti tresna sakabeh manungsa. Ngluwi pribadine, uga ngluwi gesange piyambak. Yesus ngendika nalika manungsa ndeleng salib bakal padha methuk sawijining tresna kang bakal narik atine
bali marang ingsun. Ingsun ora perlu meksa utawa nyelewengke utawa ngapusi. Ingsun mung tresnani kabeh wong. Lan kanthi tresnani maringke urip ingsun, manungsa bakal ndeleng ambek ingsun, dalan ingsun. Bebarengan rong prakara kedadian ing salib. Setan ditelukke lan atine manungsa dimenangke, bali marang krajane Gusti. Kolose 2 ayat 15 Paulus ngandharake, menawa salib panguasane iblis diblejeti. Ing kene Yesus ndadekake setan pangewan-ewan. Yesus nuduhke marang sakabehing bangsa, sakabehing malaikat, sakabehing donya liyane yen carane setan kanthi rada peksa lan kakiyatan agawe rusak. Yesus mbuktekke yen bebener lan tresno luwih manjur ngluwihi katurjanan kang nate ana. Ngene carane Yesus unggul ing paprangan, ngejak kerajaan pepeteng. Ngene wusanane bebuti lan paprentahane Gusti kaleresake. Salib babar pisan ora katuko. Kuwi bab kang tak senengi. Setan percaya yen iki bakale kasekten nglawan kasekten, jotos nglawan jotos. Nanging kang sak temene kedadian ya iku dheweke rinumpek kalah pinter lan kasoran. Kaunggulan teka pas nalika setan ngira dheweke wis menang kanthi mateni Yesus. Jroning cara gegirisi dak siya lan mentolo. Prasasat setan kumenthus kanthi gumunggung. Mung kanggo barengi praloyo. Dheweke percaya banget yen unggul. Mung kanggo nyumurupi yen ing wektu kang padha dheweke kalah. Apa kang kedadian ing salib ya iku tresna lan angkara ngadeg atu arep lan tresna oleh kaunggulan. Yesus wungu maneh kanca, mula panjenengane ngutus 3 malaikate meling kita bab prastawa kanggo nyagakake kita marang karawane, kanggo nggambarke sepisan maneh saipo Yesus tresno kita. Dina iki jroning mireng pawarta saka piwulang iki, apa sira kelipur lan ngrasake perlune nggatekke piwelengi Gusti? Yesus kepingin sira netepake nderek panjenengane. Yesus ngendika ing Yohanes 14 ayat 1 nganti 3, atimu aja melang-melang. Kumandelok ing Allah, kumandelok ing aku uga. Ing daleme ramaku akeh panggonan. Yen ora mangkono kowe mesti wis tak kandhani. Awit aku mrono perlu nyawiske papan marang kowe. Aku sare sawetara, iki pribadi banget. Yesus nyawisake papan kanggo sira. Yesus nyambeti atur, dene yen aku wis mrono lan nyawiske papan kanggo kowe, aku bakal bali lan ngajak kowe menyang padununganku, supaya ing ngendi padununganku kowe ing kono uga. Yesus, ratuning jagat, pengin karo sira salawase. Dadi ing ngendi wae sira saiki ningali utawa mirengke, apa sira gelem mangsuli? Inggih Gusti, jawisaken manah kawula kados dene paduka nyawisaken griya kasuwargan kagem kula. Yen iki pepinginira, klik link isor iki minangka pratandha yen sira netepake saiki kanca. Ayo ndedonga. Rama ing swarga, gunging panuwun sampun paring pawartan 3 malaikat. Meling kula bab ingkang badhe kalampahan tuwin paring margi ingkang sampurna lumantar pangorbanan putra paduka Yesus. Gusti keparenga nyawisaken manah saben pamirsa kagem karawuhan paduka. Kajenge saben kawula milih midhanget piweling paduka. Paduka Gusti ingkang asih dharma tuwin welasan ing asmanipun Yesus kang minulya. Amin. Konco aja lali, guru Alkitab kita wis sumadya mangsuli pitakonan apa wae. Lan eling sira uga bisa daftar kanggo sinau Alkitab online. Klik link isor iki. Matur nuwun wis mirsani. Nunggal karo aku sesuk kanggo luwih nyingkap pameja kitab suci. Pilihan marganing Gusti. Sugeng dalu kanca. Suwun wis mirsani, yen sira pengen luwih sinau bebener Alkitab, aku ngundang sira subscribe ngisor iki. Uga klik ing kene kanggo ningali salah siji video senenganku. Lan klik ing dhuwur kiwa kanggo mirsani seri iki kanthi jangkep. Gusti berkahi.